Meniko warasan cabang libur. Ayo untuk siap kondok siap ke siap nyok pames nih sos. Ayo. Ya. Yo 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 yo. Ayo dok. Ayo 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 ayo. Ara.
yo. Sabar, Nathan. Sabar iki ya kene jadilan iki sopan, Nathan ya ngono. Keju ya keju. Sing keju ben keju. Ora apa-apa. Mimik dulu ora apa-apa, santai wae nek ngene. Ayo bagian pengairan monggo, mimik ora apa-apa oleh. Nggih. Nek kene ndakane engko darane nek kono ora dene wetang. Mas durung diranteke Mas. Mas Teguh. Ibu bola-bola gitu yang diopeni sih kayak minum dulu boleh. Oke Mas disuntuknya Mas. Yang ngombe kepiye wong pi bampet deh kok. Nek ora ngerti disuntuk yo tak sogok, tak sogok. Ngenajer kene terus keri. Ya Mas disogokne Mas. Mergane rak cah saiki nek ora ngerti disunduk barang to Mas. Heeh disunduk dicoblos ngono iki ora ngerti. Ora ngerti. Iya nek bahasa Indonesiane piye nek disunduk? Dijrot. Tobat. Tidak. Iya nah. Tidak kirane Suraja. Ngono can gaweane. Iya sabar. Wah, luar biasa. Penontonnya ya luar biasa, terima kasih. Nah, pokoknya sore ini selengkap, sedulur-sedulur numpuk kabeh yang adicara tanggap warsa kudu pamungkas. Nggih, Mas. Pawang Indonesia yang hadir iki. Nggih. Bunda matur sanget sampeyan kepareng wis. Pokoke Bapak perbawane jadilan kudu pamungkas iki nekake sedulur-sedulur tuh. Lho. Iya Bunda Seli matur nuwun. Sampun disuwun berkah men tambah gayeng tambah rame wonten ing sonten menika. Kingko nek rung kono obah ya rung obah Mas, kingko tekan magrib ngene iki. Urung, wis iki mau wis. Iki mau wis tak kabeh tak centelke iki mono kowe rumah tamu iki. Wis apa-apa tak centelke iki mau dadine ya. Ya ngenteni rampung kok ya. Pokoknya komat ya terus nanti rampung terus sholat ngenteni rampung. Ngenteni tahlilan, ngenteni dzikir. Yo. Yuk.
ten jumbono citra ating bangsa kita Eling-eling tandang gawe prakarya eling-eling tandang gawe prakarya ya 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 di sini mendung anak siapa pakai kerudung mata melirik kaki kesandung Walaku mata melihat seperti buta tiada daya tiada upaya melainkan Allah Ta'ala namanya besar tidak tidak semuanya di dalam kubur mendapat siksa salah memilih kacang sekarang gagangnya panjang jangan salah untuk memilih bujang sekarang mata keranjang ya ya Kicir-kicir ini lagunya lagu lama ya Tuhan dari Jakarta saya menari ya Tuhan memang sengaja untuk menghibur Anda semua sapu tangan ya Tuhan jatuh di lumpur disuruh lupa ya Tuhan tak bisa lupa sebentar di waktu tidur melihat bingung itu ya bingung bersama menjadi pandang aduh eloke tatirto nati angon wedhus pinggir kuburan aduh eloke rawan saiki durung atus wong wis kapan-kapan ayo kemari datang kemari kita terhibur besok kapan datang kemari datang kemari kita terhibur jangan salah memilih kacang sekarang gagangnya banyak jangan salah memilih bujang
di laut, ikan cucut mandi di laut, kena ombak bergoyang buntut. Andeng di atas mulut, andeng di atas mulut, siapa mandeng pasti kepencut. Ikan cucut mandi di laut, ikan cucut mandi di laut, kena ombak bergoyang buntut. Andeng di atas mulut, andeng di atas mulut, siapa yang mandang pasti kepencut. Do eloe patir tonati, do eloe patir tonati, angon wedok pinggir kuburan. Do eloe rawan saiki, do eloe rawan saiki, durung atuh wis nonton jadilan. Ya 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 ya.
Tari putri si kodake mengadote, tari putri si kodake membuat hati gembira. Aki. Kaya Susandi rambuan muda, anaknya susah jalan tutup mata. Uang dan ringgit, anak pada heran. Ini tutup mata, anak tentu jalan. Marilah meme, oh mari sayang. Ikutlah anak, meme jangan bimbang. Marilah jalan, nanti cepatlah cepat. Awas longgang, hoi kaki melompat. Karena banyak susah jalan tutup mata. Uang dan ringgit, anak tak ada heran. Ini tutup mata, anak tentu jalan. Marilah meme, oi mari sayang. Ikutlah anak, Meme jangan bimbang. Marilah jalan, nanti cepatlah cepat. Awas longgang, oh kaki melompat. So. Pramesti swastika. Ayo dong, ya, oh. Yo, ay, ha, oh, ha, oh. Yo. Oh. Yo. Woi. Yo. Ayo. Oh. Oi. Iya. Oh, ha. Yo. Ya, po. Oh. Ayo. Yo. Yo. Oi. Iya. Oh, ayah. Selendang, oh selendang wayang yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, dibelai, dikasih sayang, oh mayang. Hidung mancung, rambutnya diikat wayang. 1, 2, 3 dan 4, 5, 6, 7, 8. Kalau adik punya pacar baru, sayang pacar lama jangan dilupakan. Sari Nandi, Putri Sari Nandi, Putri
Sari Nandi Putri Suri Pujaan Dewi Pujaan Dewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu Sari Nandi. Putri Sari Nandi mengapa nangis matamu bengkak. Aduh ibu, aduh alah bapak, oh asap api masuk di mata. Sari Nandi Putri Sari Nandi Putri Suri Pujaan Dewi tiap hari sang putri menari pujaanku putri saka kokam. Oh iya. Ya Sari Nandi Putri Sari Nandi Putri Suri oh pujaan Dewi tiap hari sang Dewi menari pujaanku Sari Nandi Wanyang Solo membeli baju buka peti ka ono kandale duwe bojo Mas Andre aja ayu ditinggal jatil kali pantale. Kotian ojo diuruti aku milih sing bawah wong sing rondo kurang-kurang Nandi Putri Sari Nandi Putri Suri Pujaan Dewi tiap hari sang putri menari pujaanku Putri Sari Nandi. Hure hurra hure rahure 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 hurra hure. Yo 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 yo.
Wih, ha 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 ha. Iya, iya. Yoko. Iya, oh. Yet, yet. Ayo, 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 ayo. Iya, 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 iya. Oh, iya. Oh, lo, oh, ya. Balap. Iya. Joko Prajurit Joko yo. Ayo. Prajurit Joko yo. Yo, apa? Iya. Oh ya. Oh. Ya, oh, ayo, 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 ayo. Apa? He ah he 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 ah he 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 he ah he. Yo. Disingkirkan dulu mas. Nah. Langsung saja. Monggo mak, monggo. Lagunya apa dikasih? Kesayangan, Kesayangan Mas. ya. Oh, Yo, Spesial. Spesial Kudu untuk Kudu Pamungkas hari ulang tahunnya ini ya. Oke. Oh, tadi satu menikah juga dimeriahkan konco-konco luar biasa sekali di malam ini. Ramesti, Swastika Matur Sangat. Juga ping. Audio sound system, terima kasih. Nah. Oh, ini ganti meneh gitu. Sesuk ganti ya aja gimana. Maaf ya Mas Juli. Coba juragane matur sanget. Sampun kepare. Wah, nyekapi sedayanipun. Bapak Juli matur nuwun. Yuk.
muga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan matur nuwun sami-sami apa meneh Ini rasa nganggo, pakai rasa kayak langsung talak. gemblong ya mas semoga terus Yo, luar biasa. Yo. Matur Cekio, terima kasih. Pramesti. Yo. Kudu banget yo. Yen kelingan marang sliramu cahayu. Kaya rinu Citru ning atiku. Aku iki katono. ikine aku iki katono kondo. Dek semono sliramu kate prasono bunga susah dilakoni Wayahe do. Terima kasih. Iki kok malah kono. Iki mau
dilakoni. Kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku muga ora kira saiki me uripku Aduh wong bagus wong lingku mring sliramu. Aja tega ngerasa putra putrimu. Ada pengeruguna babatorku jiwa wis tak trimo bilih karep sing kuasa wis tak trimo. sakaro kang kuwasa Ya. iya wis mantap tenan iki lho wis sayah burung Piye Mas? nek wis sayah tarik sik Burung. ora masamu kowe seno mangkene wis tuwa nggih 3 kali setunggal tarik ya Mas tarik Tok-tok gelari wae nek rada ngeyel. ayo tarik bun bunda saya ditarik yo Yuk, Bu. Ya. Yuk. Jarum-jarum wong manis dikasih jarum. Jarum-jarum wong manis dikasih jarum. Jarum pipi wong manis ngangeni ati. senyum wong manis bukan sembarang senyum senyum wong manis bukan sembarang senyum tetapi senyum yang manis mengandung cinta ya
sih Oh. Wah. Wah, wah, wah ya, wah. Itu ngerti dalannya to, Nduk? Wis. Yo. Selanjutnya Mas. Iya, selanjutnya. Yang mana yo? Yuk, yuk. Lure ulane sawo. Lure ulane sawo. Kasih cilik butune dawa. Yen to mirip sing kira-kira. Yen to mirip sing kira-kira. Lan-lan gitu. Leset. Lan-lan. Gone becek Nduk. Iya. Lan-lan ya Nduk, gone gatel. Dasar melu gulung-gulung kono, Nduk. Main ketok resik. Zae. Iya. Wekdal sampun nedahaken jam 4 langgungipun 2 menit 3 menit ya. Isih rada longgar. Ya. Lagune dikasih lagune. Oh iya kasmaran. Kasmaran duet. Iki mau panyuwunan. Wah karang ya tukoke mbako barang iki mau. Iki mau lagune apa? Udang kuning. Oh. Ya nanti dikasih satu persatu. Kasmaran ya Mas ya. Ya Mas Surajo. Ayo. Kasmaran. Yo kasmaran. Ya. Milih sing endi? Ayo milih sing endi ya. Tak tengok wae. Opo aku iki
Yo jejer kadya manten audio song terima kasih Pak Yuli Waduh Mas Yuli kudo Pak kasih kilo Ayo ya. ayo terima kasih ucapan terima kasih juga untuk konco-konco penonton semuanya dan juga untuk para pedagang matur nuwun sampai ngeregengaken swasana sore hari ini. Opo aku iki kasmaran di ora doyan mangan opo maneh dolan pengin ku tansah ketemu dirimu seorang yo wong ayu imbang rasa tresna kaya wong edan yo jejer kadya mantenan muga-muga bisa dadi kasunyata muga-muga bisa dadi kasunyata dung ora Mas niki ora mboten. kejandungan cetrat yo ya tarik Bun ayo Mas. Bunda tarik yuk Jasuke semprol tenan aja yo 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 Tresno ati dikawe wuyo Tresno ati digawe uyo Tresno ati dikawe wuyo Tresno ati digawe uyo Uyo ngalidro Satrio madu koro Satrio ing madu koro Asubinge omas Suping kareno Suping emas suping kareno Supinge omas Suping kareno Suping emas pinggir kareno Karya jaya satrio ing madu koro yo yo oh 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 bablas selanjutnya
tanpa balung Mas yo turuti. Mongso ketika lama sing tak rasa tiwasaku teko mbok tinggal lunga tegane atiku ninggalake aku kebangetan awakmu. Bareng mari kowe lali pari pasang beci mapur dhuwur eleng bali aku kok apusi satenane aku ngerti ilang tanpa belok wis ditolong malah medhot sakarepku. Iya dong. Iya. Ayo arisan, Bu. Selanjutnya Iya. Sakit mas, sakit. Surojo. Enak tenan iki. Sira marmaya ingsun timbali Sira marmaya ingsun timbali timbalono marmaya Raden Janaka O marmaya ingsun timbali Den Mas O marmaya ingsun timbalono Den Mas O marmaya Raden Janaka dasara bagus para nyata dasara bagus dises dewa carang wreksa wilis tanpa patra carang wreksa wilis tanpa
potra ora gampang wong urip ning ngalan donya layang dilayang layang dilayang sakama layung Sakarma layung layang dilayang layang dilayang sakarma layung layang di sini layang di sana sama saja. iya dah Iya. Dedek iya dah Ya mas, ya selamat sore mas yo, dikasih, wis. Segoro madu mas. Oh segoro matu, yo Mbak ndo. Mukti ya. Mbak Mukti, kene wis. Ayo Mbak Mukti. Oh wis, pokoknya Au, jo au, kuatir, au, moga-moga au. tetap sesuk laris kowe ndo, wis. Oh wis. Lah yo aku. Yo nek kono sedengan wandane kon mengko iki lho. Ayo sedengan. Segoro madu.
sampun. Yes. Tarik nih nggih. Wis. Jam tengah 5 urung nggih. Wis. Yuk tarik dulu nggih. 2 1 3 4 5. Kudo pamungkas tarik. Igung igung Sentolo Kulon Progo. Ayo Jakarta. Ndak kleru le nyekel ku yo. Aduh. Aduh. Aja piye, Mas? Aduh. Aduh. Hei. Tambah. Ora mari. Malah mati. Mah. Ki ora dadi kawan. Mas Teguh, hati-hati Mas Teguh. Iya. Ayo bagian ayo. Yo bagian angkat-angkat iki yo. Iki, heeh. Jarane, ya. Ayo. Wes kono Teguh malang iki yo. Yo. Yes. Mari borong. Wela urung Mas. Nduk, nek urung ya tambani meneh. Bu. Mayir. Tambani jero nek Ayo. Ayo Mas. Sekalian Mas. Iya deh. Mempesona. Iya deh.
untuk Anda semua. Ayo asik asik. Yuk. Iya Iya Mas, wong loro Mas. Ayo, ayo. Waduh, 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 waduh. Aku dewe kuat kok. Aku dewe kuat kok, Dik. Ayo kuat. Aku kuat. Ora kuat tak pek. Dasar apa sing Marmoyo dasar bagus kaporo nyoto. kapara nyata Den matu marmoyo dasar bagus kaporo nyoto. kapara nyata Dasar bagus sakti montro kuno. motore kanjeng ireng-ireng motore kanjeng motore kanjeng gawarene tak supirane yen to seneng aja mung mandeng aja mung mandeng yen to seneng aja mung mandeng golek ana ngendi omahe sira marwaya ing Timbali sira marwaya ing Timbali Timbalono marwaya Raden Janaka sira marwaya ing Timbali sira marwaya ing Timbali Timbalono marwaya Raden Janaka saya ngangeni saya suwe saya ngangeni ante nono telung dina mangsa wurunga layung dilayung sakarma layung dilayung sakarma layung di sini layung di sana sama saja tresno ati digawe muyo tresno ati digawe muyo
Yo yo. Yo. Oh iya. Yo. Sulis. Aja ngasih kari lo. Yo. Ajaran liso elisi yo. Duduk ono sak kampungmu.